Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi ikilah fasal suci mujibatul ghusli utawi pira-pira perkara kang majibake adus. Mujibatul ghusli utawi pira-pira perkara kang majibake adus iku sitatun ana 6. Mujibatul ghusli utawi pira-pira perkara kang majibake adus, maksudnya mandi besar niki nggih. Iku sitatun ana 6. Hal-hal yang mewajibkan mandi wajib atau mandi besar itu ada 6. Yang pertama ilajul hasyafati. Manjengake hasyafah. Sengaja berarti. Ilajul hasyafati manjengake hasyafah. Fil farji ing dalam farji. Wa khurujul mani lan metu mani. Wa khurujul mani lan metu mani wal haidulan haid. Wal haidulan haid wan nifasulan nifas. Wal wiladatu lan wiladah ngelahirake. Wal wiladatu lan ngelahirake wal mautulan mati. Hal-hal yang mewajibkan mandi wajib ada 6. 1. Ilajul hasyafah, memasukkannya alat kelamin laki-laki ke dalam alat kelamin perempuan. Ini ada unsur kesengajaan. Kalau tidak sengaja ya gak mungkin mosok mlaku dhewe. Wa khurujul mani, keluar mani dengan cara apapun, sengaja atau tidak dan dengan cara apapun keluar mani itu mewajibkan untuk mandi wajib, mandi besar. Wal haidu wan nifasu, selesai dari haid dan nifas. Wal wiladatu, selesai melahirkan setelah semua isi dalam rahim itu sudah keluar semua, bayi dan hari-harinya itu dinamakan melahirkan, maka diwajibkan untuk mandi. Boleh seketika itu juga, boleh setelah selesai nifas. Wal mautu iki gak wajib mandi tapi wajib dimandikan. Oleh mayite mandi dhewe sampean wedi kabeh. Wong sing mati niku wajib untuk dimandikan kecuali orang yang mati syahid. Faslun utawi ikilah fasal suci. Faslun utawi ikilah fasal suci furudul ghusli utawi pira-pira fardune adus. Furudul ghusli utawi pira-pira fardune adus. Iku isnani ana loro. Iku isnani ana loro rupane aniyatu niat. Rupane aniyatu niat wa ta'mimul badani lan ngeratakake awak. Wa ta'mimul badani lan ngeratakake awak bil ma'i kelawan banyu. Wa ta'mimul badani lan ngeratakake awak bil ma'i kelawan banyu. Niatnya mandi wajib dari haid sampun hafal saya. Sampun nggih, lek dereng hafal nggo catatan gak apa-apa. Bahasa Indonesia ya gak apa-apa, bahasa Jawa ya gak apa-apa. Niat ngilangake hadas besar dari haid. Dibasuh, diratakan semua anggota ke seluruh anggota badan. Faslun syurutul wudu'i. Kalau fardu itu dilakukan ketika melakukan pekerjaan tersebut, ketika melakukan wudhu. Kalau syarat itu adalah suatu hal yang diwajibkan sebelum melakukan pekerjaan tersebut. Harus ada, niku namanya syarat. Faslun utawi ikilah fasal suci. Syurutul wudhu'i utawi pira-pira syarate wudhu.
Syurutul wudu'i utawi pira-pira syarate wudu iku asyratun ana 10. Iku asyratun ana 10 al islamu rupane Islam, rupane al islamu Islam. Kalau di kitab ini 10, di kitab lain mungkin ada banyak, ada lebih banyak atau lebih sedikit. Padha wae tapi rupane al islamu Islam wa tamyizulan pinter beneh. Tamyiz niku bukan pinter-pinter cerdas akalnya pinter mboten, tapi wis beneh, wis ngerti najis napa mboten, wis ngerti apik karo gak, wis kena diomongi lah pokoke. Niki mboten pareng, niki pareng, niku sudah tahu meletakkan mana yang benar dan mana yang salah, itu namanya tamyiz. Iso cawik dhewe, iso maem dhewe, bisa mengambil makanan sendiri, niku namanya tamyiz. Enggak ada batasan umurnya. Berarti misale wis umur 8 tahun tapi urung iso cawik dhewe, pipis kadang ya sik ngompol, niku belum dikatakan tamyiz. Wan naqau lan bersih. Wan naqau lan bersih utawa suci anil haidhi saking haid. Wan naqau lan bersih anil haidhi lan haid wan nifas lan nifas. Wa amma lan bersih atofnya ke naqo tadi. Wa amma lan saking perkara. Wa amma lan saking perkara yamna kang nyegah apa ma. Yamna kang nyegah apa ma wusulal ma'i ing tumekane banyu. Wusulal ma'i ing tumekane banyu ilal basyarati maring kulit. Ilal basyarati maring kulit wa alayakuna lan yen to ora ana. Wa alayakuna lan yen to ora ana iku alal udwi ing atase anggota. Wa alayakuna lan yen to ora ana iku alal udwi ing atase anggota apa ma barang. Apa ma barang yughayyiru kang ngowahake alma'a ing banyu. Wal ilmu lan ngawerwi bi fardhiyatihi kelawan kefarduane wudu. Wa alla ya'taqida la yen to ora nekotake sapa wong. Wa alla ya'taqida lan yen to ora nekotake sapa wong. Meyakini, tidak meyakini. Wa alla ya'taqida lan yen to ora nekotake sapa wong fardhon ing fardhu siji. Fardhon ing fardhu siji min furudihi kang tetep saking pira-pira fardune wudu. Fardhon ing fardhu siji min furudihi kang tetep saking pira-pira fardune wudu ora nekotake sunnatan ing sunnah. Wal ma'ulan banyu atau huru kang bisa nyucikake. Madkhulul waqti lan manjinge wektu. Wal mualatu lan nuli-nuli. Lida imil hadasi kedue wong kang langgeng hadas. Lida imil hadasi kedue wong kang langgeng hadas. Wa dukhulul waqti wal mualatu niki jadi satu.
lidaimil hadasi. Syarat wudu, sebelum melakukan wudu harus terpenuhi dulu. Dia beragama Islam, wudunya bisa sah. Kalau orang yang tidak beragama Islam, wudu gak apa-apa, tapi wudunya tidak sah. Tamyiz, wis beneh, wis ngerti najis boten, wis ngerti bener karo boten, sudah bisa makan sendiri. Wan naqau anil haidi wan nifasi, bersih suci dari haid dan nifas. Bukan berarti haram nggih. Ini ada khilaf, orang yang haid dan nifas niki boleh ndak untuk melakukan wudu? Boleh, mboten napa-napa. Tapi ya percuma toh, wong wudu ki lirafil hadasi, menghilangkan hadas, sedangkan orang yang haid niku kan berhadas besar. Boleh tapi mboten napa-napa, bukan haram. Kalau haram itu kan sampai dosa nggih. Bukan haram, mboten napa-napa. Asalkan dengan niat bukan ibadah, bukan lirafil hadasi, bukan apa sing niat ibadah yang lainnya. Yang lainnya, niat untuk mendinginkan hati, niat untuk belajar. Nah, misalnya ngeten iki haid sampean terus arepe budal ngaji wudu riyen mboten napa-napa. Wudu dengan niat belajar ben padang pikirane, ben gak ngantuk, terus iso nampa ilmu dengan baik misalnya. Boleh mboten napa-napa. Mboten sampai haram yang menyebabkan dosa mboten. Wa amma yamna'u wusulal ma'i ilal basyarati, tidak ada sesuatu yang mencegah sampainya air ke kulit seperti cat, kutek, stiker, misalnya tatoan ngono kae. Tip X, tangannya kena tip X. Celak make up yang waterproof. Bener waterproof. Yang tahan air. Tahan hingga 24 jam ngono kae. Nah, itu malah tidak mengesahkan wudu kalau pakai makeup yang seperti itu. Harus dihilangkan terlebih dahulu baru kemudian wudu. Celak niki juga khilaf pemakaian celak. Celak yang bukan manek, yang bukan waterproof nggih. Kalau pakai terus-menerus sampai akhirnya ireng ngoten nika nggih. Sampai kandel banget ngoten kan usum ngoten niku. Ket biyen jane tapi saiki usum maneh. Wong celakan kandel saking kerepe niku biasane terus melebar sampai ireng kabeh malah koyo kuntilanak gitu. Kok pokoknya nanti ketika dikerik ngeten membekas ada niku sebaiknya nggih mboten harus. Pokoknya kalau celaknya mboten manek mboten apa, sebaiknya dibersihkan terlebih dahulu. Berarti jangan menganggap iki loh celaknya bukan celak yang waterproof, bukan celak yang manek, bukan termasuk manek. Terus mboten napa-napa ngoten mboten. Kalau kula mantepnya nggih tetep dibersihkan. Dikerok ngene sampai ketok sampai kenek ngoten ireng ngoten sebaiknya dibersihkan terlebih dahulu. Alangku ya celak aneh ya toh. Wong mek ngono ae. Kemudian alayakuna alal udwi ma yughayyirul ma. Tidak ada sesuatu yang di anggota badan yang bisa merubah air. Make up niku wau, hand body. Engko lek dicemplungne teng banyu atau digrojokne banyu niki malah berubah menjadi banyu sabun, banyu hand body, ngoten lho. Lek nggih hand body kawandel sampai kalau seumpama anggota tubuh ini masuk ke dalam air, airnya berubah menjadi air hand body, entah wangi, entah rodok budek. Kadang enek sing enek kelip-kelipe ngoten nggih, wedak utawa hand body ngoten. Terus airnya malah enek kelip-kelipe. Nah, ngoten itu sebaiknya sebelum berwudu dibersihkan terlebih dahulu. Atau ketika mengusap anggota tubuh tersebut diulang-ulang sampai bersih. Nanti rodok krasa lunyu to biasane nggih, lek pakai hand body, pakai make up ngoten dibersihkan terlebih dahulu. Agar tidak merubah pada air. Kalau sampai merubah pada air maka harus dibersihkan terlebih dahulu karena itu termasuk manek, hal yang mencegah sampainya air pada kulit.
Wal ilmu bi fardiyatihi, dan mengetahui kefarduannya, kudu ngerti bar basuh wajah kuwi basuh tangan dan seterusnya. Wa ala ya'taqida fardhon minal furudihi sunnatan, tidak meyakini bahwa salah satu fardu itu merupakan sunnah. Alah basuh tangan iki sunnah hae, ngoten misalnya, itu tidak boleh. Wal ma'u at-tahuru, menggunakan air yang suci dan mensucikan. Wa dukhulul waqti awal mualatu li daibil hadasi, bagi orang yang daimul hadas itu orang yang selalu berhadas, beser ngentut, beser pipis, keputihan, istihadah, ini namanya daimul hadas. Ketika bersuci harus masuk waktu dan harus terus menerus. Mualah tertib dan mualah itu beda. Kalau mualah itu terus menerus cepet, ngeten loh. Setelah basuh wajah langsung membasuh tangan, nggak ngenteni sik basuh wajah terus omong-omongan ambek tanggane, engko bariki nyapo yo. Nah, pokoknya batasannya tidak sampai kering basuhan yang dibasuh yang awal tadi. Itu namanya mualah. Jadi orang yang beser pipis, ngentutan, titik-titik pipis, cerit-cerit ngoten, terus keputihan, istihadah, itu namanya daimul hadas, orang yang berhadas. Wudunya harus ketika masuk waktu dan hanya bisa digunakan untuk 1 kali sholat fardu dan beberapa kali sholat sunnah. Jadi kalau keputihan, istihadah, ngentutan, pipisan, beser, niku wudunya 1 kali sholat fardu, bersucinya 1 kali. Jadi sebelum sholat bersuci dulu cawik rien, terus wudu, sholat fardu. Nanti kalau mau sholat lagi meskipun belum batal harus tetap bersuci lagi, diulangi lagi cawik rien, terus wudu, baru sholat, begitu seterusnya. Niki untuk yang daimul hadas. Niki sing lek ngomong keputihane bau bancar nemen sampai koyo haid ngoten lho nggih. Kalau hanya keputihan biasa, biasanya setelah men atau sebelum men ngoten niku saya kira mboten sampai lancar banget ngoten, gak sampai teles kabeh ngoten, mboten napa-napa. Kalau nemen atau kalian yakin itu najis, lebih baik nggih pakai niki. Setiap kali mau sholat harus bersuci dahulu, istinja dulu, terus wudu, dan hanya digunakan untuk 1 kali sholat fardu. Pun faslun nawaqidul wudu'i wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Kurang punya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.